Ngapurane ya, Ma. Arek ngopo kowe tole, Bagong? Jalak waktu sidik wae kok sesuwi mrempeng kupingku, Ma. Lu ngopo to tole? Eh. Iki nek jenengke memang kok ora urung kriwikan dadi grojogan. Tak wangsulane ya, Ma, sing dadi omongane Prabu Basukarna, Ma. Eh. Kuwi ratu lho, Tole. Ratu ora apa-apa. Aku sing diunggah-unggah Subasita, aku ki pamonge sapa? Pamonge para Pandhawa. Tanggo kok, Ma. Oh ya syukur, syukur. Sing ati-ati ya Dele Bagong. Di sini, Ma. Iya, sing ati-ati Dele. Jangan kemakine Bagong. Mangger sisep rembugmu pecah ndasmu iki, Kong. Ora apa-apa tak antepi. Apa ya Allah. Prabu Basukarna. Lho. Ana apa, Bagong? Rembugmu sira ngarep mau tak rungokke kepenak nyes ning ati. Ning selot suwe selot ndledek lambemu. Anggep apa dupe kowe wong pangkat derajate dhuwur ya. Kare nyak-nyak karo wong cilik kaya bapakku Semar ya. Kudu nek kowe kudu duweni watak berbudi bolong sono, aja seneng maksa karo wong liya, ngerti? Aja seneng ngendih maring kamar dagine wong liya, saya-saya bapakku wong cilik. Pidak pejaran kene cekere bali bali lungan sak upamane. Lah kok arep perkosa, karepmu piye? Heno, karep piye no? Eh. Kuwi Narendra, bausane kok no itu. Lah sak senengku to arep apa? Wong nesu kok diatur. Ora urusan. Kena kowe perkosa karo bapakku arep dibawa negara Ngastina. Ora apa-apa. Tahi sini. Tahi sini, Basukarna. Asal kowe bisa nglangkai bangkene gare kowe. Ora sudi. Sudi temen. Ah. Kemelen bukan kok kan dadi bangke. Ah. Suci. Apa kowe? Kancane ki tumbal suci apa? Nek dadi kowe tak tanggung jawab aku sing tanggung jawab ora suci apa? Sing gawe kono sing metengi kono aku sing tanggung jawab ora suci. Anak Prabu Basukarna kados supi paman sampun sante mawon tenang mawon ampun wedi kali Bagong padha anak Prabu ora meneng tak paku ndasmu kowe sing ngene tak pacul gundulmu ora meneng kowe ora apa-apa iki laladanku ngerti kowe iki wilayahku ngono wah jan Bagong moncer bengi iki ya. Apa anggep iki ora wani aku karo kowe aku. Ayo Prabu Basukarna. Yen panjenengan bakal gawe gendro, gawe kisruh ning karang kedhep wis ayam tentrem iki. Bagong tandinge. Dikira Bagong wani karo kowe. Gong kuwalik, Gong. Lah piye to, Truk? Kok dikira Bagong wani karo kowe? Wedi karo kowe. Oh. Ngono ya, Truk ya. Nah, kok diwalik iki. Lah, lambeku kok luwe, Truk. Dikira kowe wedi karo kowe Prabu Karno ayo. Maju aja maju kowe, Sengkuni, ya Mludurna, Kurawa satus kemajune. Bagong ora bakal tinggal Grang Colong Melayu. Kowe petuk Bagong ngino karo bapakku. Oh, Bagong ora trimo. Iki jaluk aku. Wong edan. Thank you.
mek pegang. Angin nesuk kabeh disundangi. Prabu karo disundang sengkun disundang aku disundang nganti wedhus kok ya sundangi barang. Bocah kancan. Angin ndase ngene iki jan aku gregeten karo kowe. Truk. Kowe gundul ya, Truk. Kowe nak karo barang sing gundul kok seneng to, Truk? Kowe ndas ya, Truk. Gregeten karo Bagong iki. Ayo. Gregeten yo gregeten kok ndas dimek-mek nganti kaya ngene. Anggepe ya. Anakku Bagong. Dawuh Rama. Pancen kuwe anakku sing paling bagus dhewe sing kendel dhewe ya Bagong. Nggih. Gareng kuwi luwih tuwa Petruk luwih tuwa timbang kuwe ya Le. Nggih, Bapak. Nanging Gareng karo Petruk ora wani tuwa ndak kaya kuwe. Kuwe sing paling cilik dhewe, nanging kuwe sing paling kendel dhewe ya Bagong. Mula Bagong, sesuk nek balik tak tambahi bayarane ya Dole. Oleh menutuk ya apik Dole. Aku seneng duwe anak buah kaya kowe ya Dole. Mula Bagong, nek ana apa-apa rampung ana ya Dole. Tak rampungane. Tak rampungane mo. Kowe nggawa apa Dole? Kestul. Arek ngrampungi sapa Dole? Ging rampungi Semar. Lho napa nutuki ndasku nganti mumet. Aku ngono kuwi mergo aku tresno karo kowe ya Bagong. Aku ya seneng karo bapak nek bapak modar. Mosok karo anak kok taktuk-taktuk. Diwe gundul ngene kok ya seneng ora umum lho. Wis tuwa karo sing gundul kok seneng lho. Mbok golek sira do ceng cemriwis kae. Gareng Petruk. Kula mau, kula mau. Iki cetha ya nggir yen to karang kedempel bakal ana dredah sawetara mula. Sing ati-ati, Dole. Tujune bapak mau wis SMS karo Ndara Setyaki Ndara. Antarja Ndara Antasena. Oh. Ngaten mo. Wis tak WA iki mau. Ido rawo mrene kabeh sing ati-ati Dole ayo. Dijogo katetem niki ya Dole. Iya mo. Inggih mo. Yo tak jagane mo. Yo kong ayo Protaruno Angotia Sanes karo kasarune dumadi Masuti engkang roh Sangake gunane Pisane
Syukur gue. Anakku sing ayune denok debleng bocah ayu limbuk apa yo nimbali anakmu aku limbuk yo
bengi iki keparang suwan ana ing Kelurahan Sadeng Kecamatan Gunung Pati Kodia Semarang yo nduk. Ngono ya yo. Ora lewat ngaturke panuwun marang kabeh warga ing Sadeng Krajan kang wis kemareng nimbale kulon wis saka ngari anak Kecamatan Singaraja Kabupaten Kendal. Ngono ya. Kang nalika taun 2017 uga wis katimbalan marsuan ana ing Sadeng kene ya, Nduk. Ngono ya. Nek biyen papane ana ing Pertelon cedhak Sarean kae. Sarean ngendi? Sarean Mbah Nyai Dalimah nggih, Mbah Nyai Krompyong. Oh, ngono. Uga ngaturke panuwun marang Sang Yo Panitia ya, Nduk, kang wis menengko dadi cucuk lampah minangka sulih sarira saka warga Sadeng kene. Ngono, Mak. Akeh banget nduk kang wis ditulis dening kadangku ya kuwi Mas Mahfud. Sapa wae sing panitiane? Ya kuwi kang dipangarsani dening Bapak Musdi SE. Minangka ketua Bapak Tumari SHMM. Bapak Haji Su Kairi, Bapak Karondi, Bapak Muhzaidi, Bapak Haji Abdul Ghafur, Bapak Mahfud Samsudin atau Mas Mahfud, Bapak Saiful Mizan, Bapak Sukari, Bapak Saryanto, Bapak Mu'arif, Bapak Arifin, Bapak Imam Slamet, Bapak Samian, Bapak Munali, Bapak Susmono, Bapak Muhtar. Pak Muhtar iki sing daleme kanggo salin akuran kanca-kanca, Nduk. Ngono. Bapak Muhtadi, Bapak Arif Saifuddin, Bapak Haji Saifuwah. Bapak Kusdiono, Bapak Haji Asmuin. Bapak Supriyadi, Bapak Mas Duki, Bapak Haji Rozikin, Bapak Amiruddin, Bapak Haji Rohmat, Bapak Haji Terus Wanto, Bapak Ahyat Esos, lan Bapak Supriyadi. Ana 30 nduk. Ana. Heeh. Iki dumadi saka panitia lan para sepuhine sepuh tokoh masyarakat ana ing Krajan Sadeng kene iki. Iya ya, iya. Uga ora liwat nduk. Ngatur kawenehipun marang Bapak Lurah Kelurahan Sadeng sing wis kepareng paring wektu aku lan kowe bisa ngelar budaya minangkani warga ing Sadeng kene ya nduk anggone kagungan kersa ya kuwi bersih dusun ngono ya ugi mboten kata lampen ngaturaken panuwun dhateng Bapak Muspia Kecamatan Gunung Pati ingkang dalu menika ugi karawan dening Bapa Camat Gunung Pati piyambak ngaturaken sugeng rawuh Bapa lan nyuwun tambahing pangestu mugi pahargan wonten Sadeng menika pinaring ana rancak para madiwusrutan mangke rubeda satunggal menapa kanthi panyuwun dhateng Allah Taala mugi kanthi merti dusun ing Sadeng menika Sadeng pinaring ana saged dados kelurahan ingkang langkung kuncara hanjaying bawana slamet pinaring ayam tentrem kertototo lan harjo tenebaken sanget sedaya sing kula sami kula warganipun pinaringana seger kuwasan panjang umur Allah Taala tansah nglimpahaken rejeki ingkang barokah dhateng warga Sadeng mriki pinaringana warga Sadeng rukun sak lamunipun ingkang samya imamah pinaringana rukun ingkang dereng gadah garwa pinaringana saged enggal pikantuk sedhih ingkang sesuai kan manahipun amin ya robbal alamin ngono ya ya dongake kabeh kok nduk iya ditanggap kok piye to iya uga ora ketlompen yo nduk saka jajaran polsek lan koramil kecamatan Gunung Pati uga ngaturke panuwun nduk aku lan kowe dene bengi iki bisa sing seneng kuyung muga-muga panjenengan slamet lan hayu pagelar ing Sadeng iki wit saking Purwadewusana tan ana rubesa sampe siji-siji yo nduk pinar lancar, rancak, gangsar, lancar kabeh tenemu ing karahayon amin ya robbal alamin ya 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 mulan duk bengi iki wis
dadi ujub lan kesane warga Sadeng ngelara budaya. Ngiras pantes nguri-uri budaya. Ya ngene iki nduk sing jenengane warga masyarakat sing gelem nguri-uri budaya kaya ing Sadeng iki. Ora mung kuar-kuar ing jaba, mari kita lestarikan budaya kita yang adiluhung ning ora nanggap coba. Arep lestari saka kendi budayane nek ora ditanggap coba. Isane budaya kuwi bisa ngrembaka tanpa lestari nduk, mergo ana sing nanggap, ana sing butuhake. Nek ora sing gunakake, ateges budaya wayang kuwi ora disenengi warga masyarakat ning alhamdulillah wa syukurillah ya nduk. Warga Sadeng kene tansah karep marang budaya. Kersa ngresak lan ngrembakake ngresa marang budaya Jawa, tamane wayang kulit mulo saben taun wayangan.